Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Wali Allah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah wa Jami'il Malaikati Ulyati wa Sufliyati wa Wakalina Qohim Arsil Alihim Assalatu Wassalam. Assalamualaikum ya Manfaatah Hatim Karyah Blitar Sukarjo Sukarjo wa usulihi wa furu'ihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sallana nabiyyal qadima wa rafa'a dzikrahu fil qur'ani tamjidan lahu wa ikrama wa amarana bittiba'i syari'atihi halalan wa harama. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu allati kana qalbuhu saliman wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allati kana khuluquhu kariman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuridati wa sirri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa fi latuni latuni qala wa fi qadri wa qadri aila qad yafi sadaqallahul adim amanat. Para bapak dalam beribu setuju dilengah kulo muka timah dilek poten tubuh kulo ngaji kulo langsung wonten acara pengajian dalam rangka penyintan usulul Quran wonten dalam ikut layari Ahmadi Abu Tenjangan. Sejatosi kula setengah pintu wau sambut dugi, bahkan habis maghrib belum setengah pintu kula sambut dugi, mobil kula parkir terpinggir dalan renek wong roh kula kerudungan sarung mlebu masjid renek wong roh. Alhamdulillah kabilo acara dari awal sampai akhir Kyai Ahmadi maring santunan bisa mengikuti dulur ngapunten sanget. Awak dhewe dalu niki sing dipilih dadi kawula kinasih Gusti Allah. Allahumma amin. Awak dhewe puniki sing ditresnani karo Gusti Allah. Sehingga ati kula lan panjenengan dalu niki digerak ning karo Gusti Allah saged rawuh dugi mriki majelis sadherma pengin tolabur ilmi ngangsu kaweruh e menawa didi okeh besuk kenek didadekne sakune dhewe nalika sowan dumateng Gusti Gusti Allah kathah tiyang urip ning akhir zaman ora anggar wong iki oleh pitulungane Gusti Allah. Islame padha ning kualitase sing ora padha. Syahadate yo padha ning kualitas syahadate sing ora
podo islami, podo Gusti Allah, podo kandek nabi ini neng durung mesti ing wulan suci Ramadan puluhi diwi ngelakoni kok po poso Islam nama bener Islam Islam ya nabi ini ya podo sami ya nama bener ya dapas awa idemi sik matur sebahun ya semoga-moga iman sing ditandur karo Gusti Allah nang atine dhewe iki genek didadekne sangu gondelane urip sampe tumekane pati. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Aku tak mimik sik ya, Dok ya. Nggih. Yo telak mungkin mau ora diombeni beras. Kurang lagi gara kece mana sih? Aduh, abri gula makhluk ada tube iya wah, masalah ala Muhammad masalah alih kalau niki acara ini pengajian akbar nuzulul Quran majelis taklim jamaah al-rito sing ngaji kula yes, kuilah ke tulisan ini. Ibu, bapak, dulur kula sedaya ngapunten. Quran niku sebagian pendapat diturunkan di bulan suci Ramadhan. Ning peneri sejati ni mudune Quran iku ndung malam Lailatul Qadar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Ayo jajan. Gak perlu awake dhewe terlalu memperdalam kapan persis Quran mudhun. Ning intine gawe apa Quran iku didhut ning karo Gusti Allah. Nggih napa mboten? Nggih. Mergo napa? Quran sing garame kalam Allah ya sing wujuding kitab suci. Dinane iki karo menungsa wis gak patek digawe karo umat e Kanjeng Nabi. Jumbo kang dinayo judungane dhewe matur. Nek wong Jawa duwe Mbah Sraji Jayabaya sakjroning Jangka, Rangga Warsito iso Jangka termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku ya wis Jangka. Wujudnya Jangka Rasulullah bakal tumeka ing titi wancine ing akhir zaman besok. Quran sing dadi jimate wong Islam, Quran sing dadi kalamullahi wong Islam, Quran sing dadi kiblat tuntunane wong Islam iki besok mung wujude kari tulisan Quran kare tulisan Islam dawe Rasulullah kuwi mok darani dadi jen Islam tinggal nama Quran kare tulis ini Rasulullah sing jongkok ini Rasulullah Kanjeng Nabi sing paling sabdo sakniki awake dhewe urip nang akhir zaman. Nggih napa mboten? Kinten-kinten dawuh Rasulullah niku wujud napa mboten? Akeh wong sing wis ora ngajeni isine Quran. Akeh menungsa wis ora gelem praktekne isine Quran. Akeh menungsa wis ngiles-ngiles isine Quran. Bahkan wis akeh umat Islam sing wis ngidak-ngidak isine Quran. Intine dulu momentum peringatan nuzulul Quran iki ayo didadekne patokan awal-awake dhewe sajroning lakoni sisa-sisane urip iki ayo balik marang tatanane Gusti Allah wujude ayo urip gondelan teko al-Qur'an. Perkara
perkara ibadah Quran ana wujude. Perkara apa wae sajroning menungsa urip bab larangan, bab tuntunan, bab perintah, apapun bentuk hukum sing ana lumeh bumi mengker ping langit, sejatine Quran iki wis jangkep, Quran iki wis komplit. Halo? Halo. Halo. Wis ngantuk apa durung? Dereng. Jam 10 aku munggah iki ya. Nek biasane berarti iki kok ngajine gak sak dobole ya. Nggih. Heeh, nek kula ngaji biasane sak dobole niku 3 jam. Gak apa-apa. Tenang. Sampai sahur. Ya wis, bismillah. Berarti iki sik tok ngaji sak dobole ya. Aku rung dobel kemulih tak joroto sing kabeh. Eh, sepakat bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Quran dinane niki kaya-kaya mau dadi ajang perlombaan. Quran kaya-kaya dinane niki mau dadi ajang fasih-fasihan maca. Nggih, napa mboten? Nek seberapa banyak wong sing gelem praktek ning isine Quran, seberapa banyak wong Islam sing gelem ngamalne isine Quran, iki lho sing dadi tanda tanya besar. Nggih, napa mboten? Islam larang bab apa wae ning nyatane larangan sing wis katulis sajroning Quran ora malah menungso gelem pituhu tunduk marang isi Quran ning malah nantang menginjak-injak. Leres napa mboten? Nggih, napa mboten? Nggih. Halo. Halo. Lho niki lho Dul. Prihatin awake dhewe wong Islam dina niki prihatin. Nek trimo bab maca Quran, fasih-fasih Quran, sampean sinau gedene setahun, rong tahun, limang tahun gambar apal kufat. Sampean ahli baca Quran, silakan. Wong iku kitab suci. Tapi saya akan lebih kagum, aku luwe salut, aku luwe hormat kepada orang yang tidak hanya pinter maca Quran, ning gelem praktek ning isine Quran. Gus, kula niki Islam. Terus ning kula niku mboten saged nek kenging ngaji Al-Qur'an. Pripun niki, Gus? Halo? Enek wong Islam ning ora iso ngaji Quran. Jawaban kula penak. Kan sampean pinter maca Quran nek sampean gak gutek ngamali isine Quran iman. Nggih, napa? Masya sampean gak gutek maca Al-Quran nek sampean iso nerap nek isine Quran, jauh anda lebih mulia dan terhormat timbang nek pinter Quran ning ora gutek praktek nek isine. Allahumma shalli ala Muhammad. Setuju napa mboten? Sing hebat Qur'ane hebat, akhlake apik. Semua isi Qur'an dipraktekne. Lho niki lho sing apik. Ayo ngapunten dulu. Ngapunten sanes. Awake dhewe kaya-kaya urip ning akhir zaman niki ngapunten. Ngapunten. Uripmu tambah susah apa tambah penak? Halo. Urepe menungsa sak niki niku tambah susah apa tambah penak? Penak. Nggih, napa tambah susah. Nggih, napa mboten? Nggih. Urepe menungsa kuwi antarane penak karo gak penak oke. Okay. Susah karo senenge oke okay. Endi? Nggih, napa mboten? Nggih. Ngapunten sanget dulu. Semua kesusahan, semua kesedihan, apapun bentuk masalah menungso irip iki sakjane iso rampung. Karane Gus. Kenapa dhewe duwe Quran? Jadikan Quran sebagai sarana dalanmu kanggo rampungne masalahmu, kanggo negesne imanmu, kanggo nulung kabeh masalahmu. Lah
ya apa ngawai dhewe iso nek maca iku. Piye carane aku iso mratekne isine? Lho, halo, Bu. Kucur pengayom niki wae ngapunten. Enek tembang tombo. Tombo hati. Nggih napa mboten? Sing nomor 1 napa? Halo, Pak, ya ampun meneng kabeh. Halo. Sing nomor 1 napa? Maca Quran. Diangen-angen. Sama. Sakjane. Sakjane. Ya, sakjane. Wong sing iso mratekne isine Quran iki sing roh maknane apa sing gak roh maknane? Halo. Halo. Sing iso mratekne isine Quran, wong sing roh maknane apa sing gak roh maknane? Nek sampean roh maknane Quran, kamu kosliramu kabeh balak bakal gelem lakoni ngamalne lan praktekne. Nggih napa mboten? Nggih. Ning saiki kasunyatane gak ono. Quran hanya bagian dari sebuah bacaan, tapi jarang banget wong sing gelem ngaji Quran jangan anen sak makna. Saiki buru jos, buru oke-okehan. Nek isi ora roh, bagaimana kita mau mempraktekkan isine Quran sementara kita tidak mengerti apa sing dimaksud karo isine Quran. Mulane jane niki lho. Para winase sing gawe tembang tombo ati niki wau sejatine nek mungguh kula jane duduk maca Quran. Sing bener niku ngaji Quran. Nek ngaji Quran identik ngengen-ngengen sak maknane. Nek maca kuwi ora mergo sak dema maca. Saniki kan diwalik. Kitab sing sunah dingajeni Quran malah dadi barang wajan. Halo. Sampeyan teh kok anane sampeyan sing sampeyan pondone puluhan tahun. Le sampeyan ning pondok nyapa le? Maca kitab gak ono. Roto-roto mesti ngaji. Nggih napa mboten? Ngaji kitab. Nek ngaji kitab identik sak murote, sak maknane, sak artine. Dan nek Quran kok malah dadi wacana. Maca buku pantes, maca komik pantes, maca Quran pantes. Iki salah kaprah ning gane wong sing bener nek. Lha nggae gendeng ngaji Quran jangan angen sak maknane. Nek wong maca kon ngangen-ngangen ora iso akhire apa? Berhubung ini sudah mendarah daging nang menungso, saiki berlomba-lomba maca Quran belum mengkaji Quran. Iki lho, Bro, masalah iki. Nggih, napa mboten? Leres napa mboten? Akhirnya kabeh padha maca berlomba-lomba maca Quran ning sing gelem ngengen-ngengen sak maknane jarak. Karena apa? Salah ngawiti, salah burine. Lah nek ngaji Quran jangan ngengen sak maknane, kuwi identik bener. Pancen Quran adalah ayat-ayat Allah yang perlu kita kaji, yang perlu kita pelajari, yang perlu kita dalami. Isine kok kita pengen ngajeni Quran diwaca. Nggih napa mboten, Pak? Nggih napa mboten, Dek? Nggih. Mboten nggih? Nggih. Sik iki kok padha alung kabeh to iki? Alung. Kok padha alung? Seliramu wis kesel to, Jen? Omongne dalu sak do boleh, Dek. Lah iki lagi pirang jam aku munggah iki mau. Wong ngene wis padha alung kabeh lho yo kabeh ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bulan suci Ramadan sampean sing gelem ngaji niki subhanallah. Sampean terus ta malaikat ning dhuwur padha gendiyung-gendiyung nyawang sampean kabeh. Nek sampean mesen. Gak eruh lah iya. Heh? Padha. Lha ya apa malaikat rahmat kene bulan suci Ramadan kabeh mudhun.
gerahne karo Gusti Allah, kongkon goleki majelis-majelis zikir, majelis-majelis sholawat, majelis-majelis Quran. Karena apa? Bulan suci Ramadan adalah bulan di mana Allah melipat gandakan semua pahalane sampeyan. Halo. Bulan nene sampai bulan suci Ramadan pengajian budhalo malah longkoi diakhiri kabeh. Ramadan pengajian wis ora ono kecuali Yahmadi. Tapi besok ben aku yo ngajine nang Dono Mulyo. Yasinan yo wis rene, selawatan wis sepi. Lho padahal Allah melipat gandah. Bismillahirrahmanirrahim. Dingen ngenartine apa? Fatihah maknane apa? Nek sampean roh iki lho sampean berarti ngerti isine Quran, kamu kowe bakal roh. Berarti aku sakjroning urip kudu piye? Lah nek gak roh isine Quran, bagaimana kita mau mempraktekkan isine Quran? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ayo bismillah. Bismillah. Saayat sampean roh maknane, roh ayat roh maknane, sajus roh maknane. Anda akan menjadi orang-orang yang insya Allah sing dikarepne Kanjeng Nabi iki sakjane ngono kuwi. Akeh umatku sing ngerti Quran, ning akeh sing gelem praktek ning ngamalne isine Quran. Ya. Ya. Terus. Lanjutkan. Bismillah ya Allah. Alon-alon moga ngakon gitu ya. Nah, aku bisa ngaji moraya. Bisa ngaji Quran moraya. Gak apa, si penting wis siji dadi wong temen, dadi wong apik, orang larani tonggo, orang gampang nyocot maidu gunem, orang gampang ngelek-ngelek wong. Kuwi lho kowe hakikat wis padha karo praktek ning isine. Nggih napa mboten? Nggih. Halo. Nek enek sing penak nyapoto digawe angel. Nggih napa mboten? Nggih. Sampeyan gak iso ngaji Quran ora masalah, Dok. Sing penting siji gelem ibadah ning Gusti Allah, gelem ngajeni tangga, gelem guyub rukun, ora gampang nyacat maido larani gunem mitnah. Iki lho sejatine masuk ka iso maca Quran ning sampean wis praktek ning isine Quran. Kuwi ae. Mergo apa sing di lakoni menungso sak suwene elek kuwi hakikate nglanggar isine Quran. Ngene ya. Wis Joko akeh. Hah? Bingung enggak? Halo. Bingung ora? Boten nggih. Wis iki ya wis gugurne apa sing dadi judul bengi iki Nuzulul Quran. Wis kabeh genah Syahrul Ramadan alladzina unzila fihil Quran. Bulan suci Ramadan adalah bulan di mana Allah menurunkan kitab suci Al-Qur'an. Gus, napa Quran iku sewengi sak bulan dibiyuk dengan Gusti Allah ora? Quran kuwi mudune suwene 23 taun. Suwe, Dok. 23 taun lagi jangkep mulai 30 juz. Nah, Quran sing didhukne karo Gusti Allah nang Kanjeng Nabi lewat malaikat Jibril iku nggih ngapunten sanget sesuai dengan kondisi situasi keadaan yang ada di zaman seperti itu. Nek Quran akan tetap selalu relevan mulai diturunkan sampai besok digulungi jagat karo Gusti Allah. Wis bismillah saiki ayo awake dhewe belajar ngaji sing tenanan. Perkara Quran tak critanono sampean kok ya wis. Ya wis bingung ngono ya yo yo. Saiki bismillah ayo awake dhewe piye belajar dadi wong urip ki sing urip. Awak wis urip apa ora? Nggih. Ayo awake dhewe belajar dadi wong urip ning sing urip. Sampean wis urip apa urip-uripan? Lah sik to. Sampeyan urip apa urip-uripan? Dadalah. Sik. Nek dawuhe Mbah Sunan Kalijaga urip kuwi kudu urip. Urip. Halo. Urip kuwi kudu urip. Iki lho Mbah. Lah awake dhewe iki sak jerene wulan suci Ramadan ki uripe dhewe wis urup apa durung? Heh.
Ya ampun meneh kabeh. Halo. Uripmu wis urup apa durung? Nek mimpi dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nek jubone karo dawe Mbah Sunan Kalijaga sing darane urip kowe urup, kata Rasulullah, khairun nas anfa'uhum limnas, urepo sepisan sliramu kabeh nek uripmu sing iso migunani kanggo wong liya. Kuwi lho jenenge urip urup. Lenek kowe urup urip ning urung iso urip, berarti awakmu lagi urip uripan. Wis, benar. Benar. Sampeyan urip ning wis gelem ibadah apa urung? Nek sik durung, berarti kowe lagi urip uripan. Wis, paham? Sampeyan urip nafas ambekan jelas, tangan obah sikil jangkah, lisan kena nggo ngomong. Nek awakmu sik urung iso migunani, berarti awakmu sik urip uripan, durung diarani wong urip. Halo? Halo. Wis paham, Dok? Ayo muga awake dhewe-dhewe. Uripku iki jane wis migunani apa urung? Minimal migunani kanggo awake dhewe, anak keluargane, tangga kiwa tengene. Iki lho, Dok. Islam niku sajane luhur. Islam itu sebenarnya agung. Islam itu indah. Dan ketika manusia cekak di dalam memahami konteks Al-Qur'an utawa Islam, maka akhirnya awake dhewe dadi wong sing ora ngerti. Halo. Halo. Dok. Nek sampean urip ning gelem ibadah, gelem sholat, gelem zakat, gelem poso, gelem sedekah, gelem santunan, gelem rukun karo tangga, gelem lha ukaran nek Dok. Berarti awake dhewe urip, urip ning wis urip. Nek sampean urip gak gelem sholat, gak gelem zakat, gak gelem poso, gak gelem ngaji, gak gelem rukun, gak gelem apik, berarti awake dhewe urip uripan. Ya Allah, naudzubillahi min dzalik. Sampean milih dikurip urip apa urip uripan? Urip kudu urip. Urip kudu iso migunani. Migunani, migunani kanggo anak, baik. Migunani kanggo keluarga, oleh. Migunani kanggo tangga, oleh. Nek darane migunani iki apa to, Gus? Uripmu, umurmu ya iso migunani, tenagamu migunani, ilmumu migunani, donya bandamu migunani. Iki lho, banyak media sarana yang bisa menjadikan hidup menjadi lebih hidup, banyak dalan sing dadekne menungso uripe tambah urip. Carane dalane akeh. Halo? Halo. Kabeh kok bingung nyawang ra iku kabeh iki. Heh? Halo. Halo. Wah, suwe diteni to, Dok. Ya Allah. Wis, bismillah. Loyo kabeh to, Mas. Halo. Gak ya? Tetap semangat nggih. Bu. Terus. Ajeng nggih. Wis bismillah. Muga-muga barokah. Amin. Ya wis, amin. Muga-muga manfaat. Amin. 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 Apa dedulur nggih. Iki dhek mau sing pembukaan. Iki lagi mulai ha. Dek mau sing pembukaan urung nak ngaji saiki lagi tak mulai lagi miwiti nak ngaji ngaten nggih bismillah dulur wong urip iki pancen penting ngaji nggih napa mboten ngaji niku sakjane basa Jawa neparap ta Dok. Halo. Ngaji niku jane tembung Jawa napa Arab?
Mbah, ngaji itu tembung Jawa atau Arab? Jawa. Jawa nggih. Jawa niku pasemon, Jawa niku jawabaning ukara, Jawa niku kirata basa. Nek ngaji niku sejatine pasemon sing ginawa makna ngaji menungso urip sepisan hakikate kudu iso ngatur jiwa, ngatur jiwa, dadani kamu kenapa meneng? Ngaji ngatur jiwa dandani. Ramadan iki yo kanggo dandani. Quran kena kanggo dandani. Zikir kena kanggo dandani. Iki lho menungso urip hakikate sepisan nurut nang alam dunya. Sajane mau kongkon belajar ngaji, belajar ngatur jiwa dandani ati. Lho niki lho hakikat. Ngapunten sanget. Duh. Sampai ngrungokne pengajian sering napa mboten? Sering napa mboten? Halo, diajeng. Diajeng Sumberjo. Seliramu tak jaluk padha gelem jawab yang ngger ya. Heeh. Ha, kok kandhi iki, Bu? Saking griya. Riki ngoten iki. Ah, ya wis. Katut jaman kentir iki, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Sampeyan ngrungokne pengajian iku setahun ping pira, Bu? Kena ditung ora kira-kira? Gak kena ditung ya lah. Nek peringatan tahun baru Islam pengajian, Maulid pengajian, Nuzulul Quran pengajian, Isra Mi'raj pengajian, sunatan pengajian, mantenan pengajian, akikah pengajian, gitu apa betul? Sampeyan ngaji pengajian sing sampean rungokne kecilik sampe sepuh iki wis iso dandani uripmu napa dereng? Wis iso dandani atimu napa dereng? Wis iso ngatur jiwamu napa dereng? Ya terus kowe ngaji kecilik sampe tuwa oleh-oleh apa? Jajan Gus. Mana? Nggih napa mboten? Iki lho Nduk, ngapunten sanget. Bahasa Masari lewat Nahdlatul Ulama memanjakan wong NU, wong memanjakan Nahdlatul Ulama, karepe bahasa Masari iki wong NU ben cerdas, wong NU ben pinter, mulane difasilitasi dikai sarana, sering-sering ngrungokne pengajian, istighosah, sholawatan, manake tiba salat sampai tunggalane. Dengan satu harapan wong Nahdlatul Ulama ben dadi wong sing ngerti, wong sing iso ngaji, ora trimo ngrungokne ning iso lakoni, sing iso dandani uripmu, madhange atimu, nuntun dalanmu. Lah wis apa durung? Durung. Diampet durung. Halo. Ya Allah Gusti. Ini lho Nduk, ngene sing wis penak-penakan ngene. Jo Sumberjo, aja intah to kowe. Wis ngene kok Nduk, kowe tau lunga apa gak? Ngerti. He? Sampeyan lunga gak tau? Ngerti. Jawab baik, lunga. Pergi. Lunga kuwi pergi. Wis sampean mosok gak tau nang Blitar Kota, nang Kediri, Tulungagung, Surabaya mosok gak tau lunga. Lah ya wis tau to ya. Nggih, napa mboten? Nek sampean lunga kae pamit anak-anakmu, bener kok gak? Le, Nduk, sesuk bapak karo ibu arep lunga lengger aja lali, ati-ati omahe dikunci dijogo nggih. Pun kesupen, Bu. Apa nih? Nek mulih teko lunga. Oleh jolali lho apa oleh lho nggih napa mboten berarti oleh-oleh niku penting napa mboten nggih sing jawaban bareng oleh-oleh niku penting napa mboten nggih lungone sampean ya penting ning mung
luwih gawa oleh-oleh, oleh-oleh kuwi pancen luwih penting. Wis paham? Ngaji penting apa penting? Sing luwih penting. Jajane bah kuwi jajane. Sing ngaji penting apa penting? Sing luwih penting. Oleh. Oleh-oleh sampean ngrungokne pengajian kuwi apa londo? Nger le mbah. Iki lho sing luwih penting. Nggih, apa penting? Nggih. Nek sampean ngrungokne pengajian droham, drohom, ngrungokne yaine ceramah, ustane ceramah, nek mulih wes-wes-wes. Wes anine. Oleh-oleh sing mbok tampa. Orang nek oleh-oleh sing mbok tadhe karo atimu, lejur kapan ngaji iso dandani atimu? Kapan ngaji iso dadene uripmu urup? Lah wong kowe mulih ora nek oleh? Oleh. Nggih napa mboten? Nggih. Salat penting ora? Penting. Salat penting ta, Kak? Penting. Bareng salat penting napa mboten? Penting. Sing luwih penting. Oleh-oleh. Kamu jangan mengguyu. Ngepleki kamu ya. Halo. Sing salat penting apa betul? Penting. Sing luwih penting. Oleh-oleh sampean lakoni salat kecilik sampe tuwek wis ana apa durung? Penting. Lah ngapain to? Bener aku to? Lek apa betul? Penting. Berbicara Islam sajane berbicara oleh-oleh. Pengajian penting, sangat penting. Oleh-oleh kowe ngrungokne ngaji apa? Mondok penting, penting. Oleh-oleh kowe mondok puluhan tahun apa nih? Lho bener apa mboten? Leres apa mboten? Wis, zikir penting apa mboten? Bener, zikir penting apa? Penting. Sing luwih penting. Oleh-oleh wong Islam godak-godak ning sirah, zikir kecilik sampai tuwa kuwi apa? Heh? Oleh-oleh kuwi luwih penting. Ayo, mana mau ya? Ya mana? Lihat terima, dak, Allah, stop Allah, ala dan anak muayso. Bukan pada kontes anda menjalani, dan yang penting, oleh, oleh. Sholat penting, oleh-oleh sholat bisa enak baru. Dikir penting, oleh-oleh ilmu dikir bisa enak buat dulu. Pengajian penting, bisa enak oleh-oleh kabeh buat dulu. Quran penting, biasanya oleh-oleh apa dulu? Lah ini lah yang jadi masalah. Mulanya sampean urip ning akhir zaman ini ngapunten sangat. Imane wong akhir zaman ora tambah apik, imane gak tambah sampurno. Mergo ning kene wong Islam mok sing penting karo pokoke, sing penting ngaji pokoke, sing penting salat pokoke, salat. Sing penting dikir pokoke, dikir. Perkara oleh-oleh gak tau dadi pengangen-angen sajroning urip. Kok yo ngisi-ngisini? Nggih napa mboten? Nggih. Lah nek sampean salat kecilik akhlake apik, pantes ora? Sampai sholat kecilik dadi wong ratekohan pantes ora. Sampai sholat kecilik loman ahli sedekah pantes ora. Iso ngono. Eleh eleh yo yo itai tong Superjo. Nggih napa mboten? Nggih. Lha iki lho dulur berbicara Islam bukan dalam konteks sekedar menjalani tidak. Neng oleh-oleh, lu pergi ke awak itu ayam boleh oleh-oleh. Urut nama betul. Neng mes enek oleh-oleh, kok mulai karek prak tek ne. Lelak betul kan? Dia nama betul. Mes ayam awak itu poso, sampai poso nama betul. Betul. Yo pergi masalah. Tapi neng awak poso bukan betul. Oh jelas, kak bobo, kak kuat tak? Poso ni tu hukumnya apa? Nek dilakoni berarti nek ditinggali berarti jadi ya roh nek nyapok kok enek sing ra poso kabeh iku amarga kahanan lho napa mboten niki lho dulur sing dadi masalah awake dhewe ning kene Ramadan sekarang itu wis gak pantes digawe karo wong Ramadan mesti cepelek nih, mau
menungso wis ora patek digantekne. Padahal ngomong ngapunten sanget. Jumbo kang ginayo kopeng kang dados ngendikanipun para waskita linuwe ya. Gendut le ger dadi wong awakmu mbok sing betah tirakat to le. Nggih napa mboten? Nggih. Terus napa mboten? Di dalam puasa enek unsur tirakate napa mboten? Nggih. Nggih napa mboten? Sapa sing pengen cedhek karo Gusti Allah bae dhewe matur awakmu sing betah tira sing sregep tira poso iki sejatine ya tirakat. Ramadan sebenarnya mendidik manusia untuk nglatih batine, jiwane, atine nang poso. Mendek nek mokel. Ora blas. Gableki. Nggih, napa mboten? Wis, ora masalah wis sing wong awake dhewe swarga neraka ya ora melok nanggung ya to. Nek anak dulurmu sing ora poso ya dulung aja mbok elek-elek teman-teman. Dulur ngapunten sangat niki pesen kula sing terakhir. Ayo warga Sumberjo urip sepisan digawe sing ru. Digawe sing ru. Ngoten nggih. Awake dhewe delengkas Idul Fitri, kerukunan ayo ditingkat nih. Sing wis ya wis. Halo. Nduk. Wong rukun kuwi gelem betak-betakne napa mboten? Wong rukun kuwi gelem betak-betakne napa mboten? Aku njaluk tulung sepindah malih saya mengajak semua saudara-saudara saya Sumberjo 15 terakhir bulan suci Ramadan ayo kita maksimalkan. Dikiri dhewe ayo ditambahi, sholat tahajud ditambahi, istikharah ditambahi, zikir dalu ayo ditambahi. Jangan sampai kita lewatkan begitu saja. Mergo sekali lagi bulan Ramadan adalah bulan yang betul-betul bulan yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ojo sampai uripe wae dhewe sepisan muspro sia-sia ya nduk ya. Intine sapa sing pengin uripe mulya donya akhirate wong sing gelem cedhak uripe karo Gusti, Gusti Allah. Ayo Gusti Allah dirangkul sak wayah-wayah, sak nggon-nggon, sak dalan-dalan. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Elinga sira kabeh marang ingsun kapanpun dan dimanapun Anda berada, terus ayo awake dhewe eling marang Gusti Allah. Sing eling marang Allah, Allah eling awake dhewe. Sing lali karo Allah, Allah lali karo awake dhewe. Sing cedhek karo Allah, Allah bakal cedhek karo awake dhewe. Sing adoh karo Allah, Allah bakal adoh teko uripe awake dhewe. Kuncine cedhek hanyalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Rukun adalah kunci kesuksesan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur ana ing wilayah Sumberjo. Halo, Nduk. Wis ya Nduk ya. Wis kesel no awakmu? Wis no lho. Hei, wis so. Wis ngene awake dhewe bismillah. Sing terakhir aku pengin mengajak panjenengan urip sepisan ayo sing ru wis kuwi tok wong rukun ku ora beda-bedane salat gak salat sugih melarat ayu elek ora dadi pitakon. Ojo sampe ning Sumberjo enek grup-grupan. Beda tidak harus menghancurkan, berbeda tidak harus saling menghujat, berbeda tidak harus saling memaki, menghina, mencaci, membenci, lebih-lebih mengkafirkan. Ojo sampe langgar masjid musola jadikan media sarana untuk menggalang menjadikan warga Sumberjo sing ru penak ora. Halo Mbah, aku tak tekok jajal jawaban sing banter ngene penak-penak anduk. Halo Mbah, yu sing banter ya. Langgar masjid musola iki nggone wong elek wong apik? Banter elek wong apik? Elek wabe. Kalau rungokno kupingmu. Eh bolo-bolo ku mendem Kurawa bajingan preman raimu ra oleh sloba langgar masjid ya. Rungokno kupingmu langgar masjid nggone wong apik-apik tok, kowe wong mendem ra oleh. Ada duduk togel raimu ra oleh. Ngono. Nah, piye to jane? Aku kan teko langgar masjid musala nggone wong elek wong apik-apik.
nek langgar masjid musala nggone wong apik Sumberejo sing enek mok grup-grupan. Genah ora rungokno. Wong mejitan kumpul wong mejitan tok, langgar kumpul langgaran tok, wong elek nyisih wong elek-elek tok. Lah kapan rukune nek carane ngene? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulakno bala-bala Kurawa sing ana ning Sumberejo tukang main nutuk dadu preman mendem adu jago. Gendeng wis ora ngurus, sing penting nak wong wayah salat salato, wayah traweh budhalo, wayah poso-poso, swarga neraka menungso padha raruwe. Nggih napa mboten? Wayah dadu aku ora iso nglarang, kuwi hakmu, wayah mendem terserah, aku ora nglarang. Apa hakku wenangku nglarang awakmu apa, ngaku ora iso nyukupi kowe. Nggih napa mboten? Nek aku iso nyukupi rezekimu kowe tak larang mendem, nek iso nyukupi rezekimu kowe tak larang main. Aku ora iso nyukupi kok ning sing penting wayah salat njaluk tulung salato langgar masjid kaya duduk museum. Nggih napa mboten? Lah nek kowe iso mendem tok kapan salate aja iso tuk dadu tok ae wayah salat salat wayah mendem. Hei ora mbahmu wayah mendem mendem yasmu petal kuwi. Jo. Lho sak lho sik sik to ngene lho maksud. Enek wong mendem gelem salat elek apa apik? Lho lah iya. Loh, piye to jane? Sik enek wong gane mendem nek sik gelem salat, iki berarti wong elek wong apik. Apik. Lha iya, berarti oleh ya wong mendem sebab masjid ya. Mulakno masjid aja nggone wong apik-apik tok. Sing sebab masjid kae kabeh wong elek, mergo sik pengin cedhek karo Gusti Allah. Enek wong gane utuk sik gelem salat. Iki berarti wong elek wong apik. Apik. Enek wong gane dadu adu pitik. Main mendem sik gelem salat, wong elek wong apik. Ape mulakno aja iso mendem tok, iso dadu tuk dadu togel tok, wayah salat ayo iso salat. Ngono lho ya. Ana wong mendem salat ape, utuk salat ape, dadu salat ape, main salat ape. Main nang barongan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bro titip kartuku, bro. Arep nang ndi? Aku tak salat sik jamaah. Lho, oleh ora? Oleh ora? Utuk ning isor barongan. Duduk duduk duduk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bro titip utuk sik bro. Wayah wayah akeh lho jamaah, aku tak salat sik ya. Oh, oleh ora? Oleh, sapa sing larang? Enek wong gelem, enek wong main gelem salat apik. Enek wong mendem gelem salat apik. Sing luwih apik salato mendem tinggalan. Sing luwih apik dadu utuk tinggalan salat lakonono. Tapi nek wong gelem mendem utuk dadu gelem salat kuwi wong apik. Lho nggih napa mboten? Pilihane wong urip ki golek sing apik apa sing luwih apik. Nek kowe golek sing luwih apik ya salat utuk dadu utuk mendem linggalan kuwi berarti luwih apik. Mulakno dulur-dulurku kabeh sesuk menawa nek sisa traweh iki bolo-bolo Kurawa tukang main mendem utuk togel dadu sing Sumberejo pengin salat komponen kanthi ikhlas ditampa lan nurane salate menungso rasah gunem rasah nyocot sing biji ben Gusti Allah ngono nggih. Awakmu belajar biji awakmu dhewe, biji awake dhewe ra godak nek biji wong kok pinter. Ngono lho ya. Nggih napa mboten? Aja njur mercumah-mercumane, percuma to mari salat mendem. Percuma nini mari salat utuk. Percuma dodol mari salat adu jago, aja minggat kae engko ora bali neh. Lho nggih napa mboten? Lho ngarep dadi wong apik iki ya 1001 rintangan kudu gelem nglewati. Pengen dadi wong apik ya mripat picek kuping budhek. Ngono lho ya. Ning burine lah ya dadi apik alhamdulillah. Lah nek sampean kumpul wong apik karo sampean kuwi wis biasa, Nduk. Ning wong apik gelem kumpul karo wong elek kuwi luar biasa. Urip pencari yang luar biasa. Sampean seneng akrab apik karo sing wis apik karo sampean lah biasa. Tapi nek kiai gelem kumpul bajingan preman iki berarti luar biasa. Mulak nak ora pateken gak mbeceluk Kiai Haji. Aku ya ben gendeng ae. Nggih napa mboten? Lho, gendeng kumpul wong mendem pantes ora? Kumpul wong warungan pantes ora? Kumpul wong tukang dadu adu pitik pantes ora?
Lho aku nyadari nek kae yo makhluk e Gusti Allah, kae umat e Kanjeng Nabi. Lah nyapa aku gedeng wong raiku durung mesti nek swarga. Nggih napa mboten? Yo tak rangkul kabeh tak duduhi dalane. Lah nek terus wong apik gak gelem kumpul wong elek, wong apik jumlahe tambah, tambahe sok kapan? Genah ora? Nek wong apik jumlahe pengen tambah, kumpulana wong sing elek. Engko nek iso nambahi jumlahe wong. Lho, nggih napa mboten? Ning nek wong apik gak gelem kumpul wong elek, sing apik yo panggah wong kae-kae ae. Lho, iki ngelmune Kanjeng Nabi, iki ngelmune Sunan Kalijaga. Rasulullah kuwi ngejak Kanjeng Nabi ngrangkul, ora tau beda-bedane kawula. Sunan Kalijaga sembarang dikumpuli. Jamus Kalimasada ditandur, Islam salat dilakoni. Kuncine aja gedeng, ayo disanding. Aja membenci, ayo kita cintai dan kita kasihi. Sing rong salat kaya bolomu, sing gelem jamaah bolomu, sing durung kaya gelem. Wis ora usah ladak-ladakan. Swarga neraka padha raruwe, sing penting ru. Ya ngono ta nduk ya. Oh, sauntara dalang wis dobel, nger. Kamu jangan mengguyu. Ini serius ini, sudah jam rolas. Kamu nanti besok kamu krinan. Gak iso ngenget jangan. Wah, bahaya ini ya. Sudah sayang ya. Kalau ada sumur di ladang, janganlah kau lewati. Jeru dok. Nek sampai kepleset jegur sapa sing nulungi kowe? Kalau bahaya ya, jeru lah sumur endok. Manggone ning ladang tengah sawah, lha nek kowe gak ati-ati jegur sapa sing nulungi. Mulane aja mbok lewati ngene ya. Ya wis ngene lah, wis. Halo. Sudahlah ya. Ya sekarang kowe nek mangan enak ki aja ditentek-entekne sesuk imbuh ngono lho ya. Kowe mangan soto enak mergo ukurane karo weteng pas. Mangan gulai enak mergo ukurane karo wetengmu pas. Nggih napa mboten? Sampeyan mangan bakso gulai soto sak mangkok ukurane pas. Nek limang piring pitung piring dadi enak apa ora? Kudu mutah to ya. Lah ngaji ya ngono. Lah salahe kebengen wektune. Wis sambutane papat iki jane lomba apa piye to Mbah Ahmad iki jane. Ning ya penting kabeh sing seneng aku ngajine mok rong jam. Lah biasane kan telung jam gendeng, nggih napa mboten? Wis ora masalah, aku njaluk tulung Kang Ahmadi, awakmu ya tak jaluk, ya rangkulan wong elek-elek sing ana Sumberjo. Aja ngrangkul wong apik tok ae. Wong apik ya kudu dirangkul, wong elek ya kudu dirangkul. Menawa besok iso dadi wong apik. Mergo sing awakmu dianggap apik mergo enek sing elek, diarani wong elek mergo enek sing apik. Ora sak suwene wong apik kuwi apik, ora sak suwene wong elek kuwi elek. Luweh apik mantan bajingan dadi kiai timbangane mantan ustad gaene dadu. Ngono lho ya. Lho, iki wolak-walik ing jaman sing padha ati-ati. Dulur, ngapunten sangat warga Nahdlatul Ulama sing wonten Sumberjo, ayo NU semakin merapatkan barisan, NKRI harga mati. Jangan mudah terprovokasi dengan berita-berita sing gak genah yang sifatnya adalah menghancurkan persatuan dan kesatuan negarane dhewe. Ngono ya nduk ya. Ya wis, ayo ndonga. Sing ndonga sapa Mbah Yai? Sing ndonga kula. Sampeyan yo gelem ngamini. Tenan lho ya. Nggih Gusti, kula kapatah mau ndonga dalu niki. Donga kula ya Allah, muga-muga dulur Sumberjo sing sami rawuh, kakung setri niki jenengan dadosaken tiyang gendeng sedaya. Lho gapleki to. Aku wis ngira jan aku trauma mimpin donga iki mah aku wis niki, Nduk. Lah nyatane tak dongane dadi wong gendeng ora enek sing ngamini lho, Nduk. Lah terus piye? Wis ngene wis. Sampeyan gendeng swarga waras neraka milih ndi? Ayo ndang pilihan, ayo ndang ngomong. Sampeyan tak dongakne muga-muga dadi wong gendeng ora enek sing ngamini. Saiki gendeng swarga waras neraka kowe milih ndi? Milih waras swarga. Kegantengan apa piye? Wong poso ora tau ngelek-ngelek tangga iya salat blang bonteng.
Lho pantes ora swarga kanggo awake dhewe. Ora pantes sing penak kuwi dadi wong gendeng ning swarga. Sing ditakoni besok wong gendeng apa wong waras? Oh, besok sing ditakoni malaikat ki wong gendeng apa wong waras? Wong waras gak iso jawab pitakone malaikat, remuk kowe, Nduk. Ajur kowe. Man robuka sapa Gusti Allah mboten sumerep godo. Ajur kowe. Wa man nabiyuka sapa nabimu toleh-toleh raruh. Wah. Sikat ae. Aku gak ditekoni. Lah sing nekoni wong goblok kok ya. Man robuka tak tinggal rokokan kledus. Wa man nabiyuka tetep rokokan, Bro. Lah wong gendeng ditekoni malaikate goblok. Gitu apa ta? Gusti Allah sing bingung sik to kan. Kowe ket mau tak rungokne kok man-man jane nekoni sapa? Yang gendeng lho jawab ora mboten. Ya kowe sing goblok. Luwang gendeng kok mbok tekoni. Lah pripun? Wong gendeng iki kalau swargane wis buka mongah-mongah kalau ndang. Dadi swarga ya swarga, tak tinggal kowe, Bro. Wah, Mas ya wong gendeng wis dicepakne swarga. Swargane Al-Majnun. Wis khusus swargane wong gendeng-gendeng kabeh iki. Ah, lumayan ujug guyu wae. Timbangane kowe waras neraka. Ya mboten. Wis ayo enak dadi wong gendeng, gendeng karo Gusti Allah, gendeng poso, gendeng riyanto, gendeng tirakat, gendeng dikir, gendeng tetulung, wis gendeng sing apik-apik tok ae, Nduk, ya. Wis berarti gelem ya dadi wong gendeng ya. Wis alhamdulillah dulur koke. Ya wis gak apa-apa lah, wis manjen kudu ngono. Nduk, ngene lho Nduk, sampeyan duwe-duwe 20 juta arep mbok dadekne omah. Nek gak nekat iso dadi apa ora? Gak iso Nduk. Lho Islam ki sekali tempo kowe kudu nekat. Nek pengen cedhak karo Gusti Allah dinane iki nek gak mbok rewangi nekat gendeng ora iso. Mergo kowe wis kalah karo donya. Ngene apa mboten? Pak iki piye Pak? Duit 20 juta. Omah koyok ngene udan bocor kabeh. Lha piye to Bu? Wis bismillah Pak. Ayo niat Pak. Wis nekat nek gak ditekat ra dadi iki nggo. Lah engko nek kurang alah sertifikat enek BRI sik buka kok. BPKB-mu enek to enek. Alah sekolah nih. Akhirnya 20 juta iso dadi omah goro-goro nekat gendeng wong kae ngene apa mboten? Lho nggih napa mboten? Lah nek kowe pengen cedhek nang Gusti Allah nek gak mbok rewangi nekat gendeng ora iso. Mergo Gusti Allah wis kalah karo sawahmu, Gusti Allah karo sapimu, Allah mbok kalah nih karo aritmu. Mulakno urip akhir zaman kudu mbok rewangi gendeng nek pengen cedhek karo Gusti Allah. Ngono lho ya. Halo. Eh diampur jeng guyang guyu iki tenanan iki. Ya Allah, pun bismillah, donga nggih. Is mandi karepmu, ora mandi karepmu. Mandi karep. Lah sing duwe mandi donga sapa dudu aku kok ngene apa mboten? Sing duwe mandi donga Gusti Allah tok. Wis muga-muga posone awake dhewe dari hari pertama sampai ke-15 ditampa karo Gusti Allah. Dulure dhewe sing durung iso poso didongakne muga-muga di akhir dari bulan suci Ramadan 15 akhir muga-muga iso nglakoni poso kabeh. Urip awake dhewe di bulan suci Ramadan muga-muga tambah cedhek karo Gusti Allah, cedhek karo Kanjeng Nabi, enteng sedekah, enteng amal, enteng tetulung, uripe manfaat dunia akhirat. Allahumma amin. Tenanan tapi Nduk. Sing tenanan ya. Wis dungaku muga-muga anak-anakmu dadi bocah soleh-solehah. Ning ya sekolahno agama, ya ngajekno. Aja amin tok, ora cukup amin tok iki. Nggih napa mboten? Lho, nek nitik donga iki jane elek apa apik? Donga niku elek apa apik? Aja gampang percaya karo donga nemen-nemen koplak kowe engko. Lho, halo. Muga-muga anak-anak itu dibocah soleh-solehah. Amin. Ning anakmu ora sah mbok kongkon ngaji, ora sah mbok kongkon salat, aja mbok pondokne iso soleh-solehah kondi. Nggih napa mboten? Berarti dungane penting, ikhtiari ya luweh penting. Gini apa mboten? Paham nggih? Ya wis, muga-muga rezekimu diparingi kathah barokah malimpah. Nek ora kerja sing ngekeki ya sapa? Lho nggih napa mboten? Berarti nek dungane ngono,
nek sampean didongakne muga-muga rezekine kathah barokah malimpah. Amin. Kowe nyambut gawe sing sregep. Aja tengok-tengok, bingung nempur bojomu sesuk. Nggih napa mboten? Wis sing dhe utang muga-muga ndang lunas kabeh. Sing nglunasi utangmu ya sapa? Piye to wong-wong ngene lho. Iki ora sida ndonga nggih kok. Sik iki aja gampang nemen-nemen percaya donga. Wis ngene lho sesuk kusuk mben sok kapan-kapan nek enek kiai ndonga, muga-muga jamaahku sing teko sing utang ndang lunas kabeh. Sitok ya aja muni amin. Kabeh meneng aja enek sing muni amin ngelu kiai niki nggondok. Lho niki pripun to donga sing ndek utang ndang lunas-lunas kabeh ora nek sing amin nggih Mbah. Dek wingi jenengan nggih donga ten rika ngoten e. Kula amini tibake mulih sik ditagih Mbah. Lah sing arep nyaur utang-utangmu ya sapa? Mulane aja Mbah amini ya nduk ya. Heeh, ya wis saya cerdas ngono lho dadi wong nggih. Ngoten nggih. Wis awake dhewe kudu eling nek pati tekone sak wayah-wayah. Wis muga-muga awakmu sing dhisik aku sing keri. Utawa aku sing keri awakmu sing dhisik ngene ya. Wis intine muga-muga nek awake dhewe kapundhut muga-muga husnul khotimah. Wonge lunga nang Mekah. Dek ingin pamit aku nduk. Husnul khotimah pamit aku lunga nang Mekah dadi TKW. Piye iki sida husnul khotimah apa gak enake iki? Dungane sok kapan iki? Sik ngene lho nduk, intine mung ngene. Nek kowe pengin husnul khotimah kuncine siji, duduk perkara dungane ora. Sing penting istiqomah nggonmu zikir dumateng Gusti Allah. Kowe apa arep ngamini kok wis padha anu kabeh iki? Mung ora sida ndonga kok. Wah, aku rung dobos ya. Syukur. Halo. Siji nduk kabeh nek pengen husnul khotimah ayo dikulinak ning gone wiritan gone zikir wis eling-eling nggih nyapu-nyapu dik Allah ngudang putu Allah isa-isa Allah lho kamu jangan mengguyu. Ini penting ya. Lu tenanan kuwi nduk. Sampean ngulek bumbu Allah. Ngudek wedang bojone Allah. Umbah-umbah Allah. Macul Allah. Ngarit nyolong gane tanggane Allah. Mergo saking asik ngarit karo wiritan lali nyasak ngene tanggane. Wah jan wong-wong. Gak ngono ya Bro ya. Intine kuncine husnul khotimah kuwi muk zikir. Mergo apa? Husnul khotimah durung mesti ning langgar lho nduk ya. Husnul khotimah durung mesti nek masjid. Husnul khotimah kuwi ning warung enek, ning sawah enek, ning tegal enek, ning kamar enek, ning warung enek sing nyekel kuwi Izrail. Ngene apa mboten? Nek sampean Pak ning ndi aku ning warung sik. Yo, aja lali lho Pak ya, pesene gendeng dek ngi piye? Oh iya ya. Melaku sak melaku, jangkah sak jangkah, dikir Allah. Lah iya, wis dikulinak nih, wulan-wulan. Akhirnya anggar neng warung metu, Allah. Neng aja banter-banter. Batinan naik, ini ya. Enggak dikira tularan aku, iya ya. Dibatin, sing muni atine. Allah. Jelalah melumpuk, karwagiman, tukijo, bayimun. Wis neng warung, ngopi, jantungnya kumat. Allah. Husnul khotimah ning jero warung. Nggih napa mboten? Mulakno ning sawah kulinakne macul sak paculan Allah. 24 jam sing mbok cekel gaweanmu ora enek sing gak mambu donga, Kang. Ngarit kowe zikir sing mbok pakakne sapi-sapimu ya lemu. Nggih napa mboten? Sampean macul, sing mbok pacul kuwi lho bakale mbok tanduri mambu dikir, mbok tandurana ya lemu. Nggih napa mboten? Kabeh mergo mambu dikir, jelalah macul, karepe leren ing isor kambil, jelalah jantunge kumat. Husnul khotimah senden kambil. Allah.
Lho, Husnul Khotimah kuwi sak nggon-nggon, sak dalan-dalan, gelem karepmu gak gelem karepmu wis ayo ndonga. Heeh, wis dobel tenan nek iki, Nduk. Wis ngono ya, bismillah ya Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'ulillahi ta'ala al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul kafi, Rabbuna al-kafi, wa wajadna al-kafi, likuli kafi, kafani al-kafi, wa ni'mal kafi, wa lillahil hamdu. Allahumma inni atawassalu ilaika bismikal azam, wa bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bi karamati Syekh Abdul Qadir Jilani, anta ja'alka muhabbatan wa hibatan minni bi fadli sayyidi waladi Adnan wa atif qulubal alamin bin nasriha ala bisnil qabulan ya Allah, qabulan ya Allah, qabulan ya Allah, bi du'a bisal mahad. Allahumma salim imanana ya Allah, wa salim qulubana, wa salim ajsadana, wa salim arwahana, wa salim a'malana, wa salim akhlakana, wa salim manafati dunya anda bil akhirah. Allahumma bihaqqil suratil fatiha, wa bisiril suratil fatiha, wa bibarakatil suratil fatiha, wa bikaramatil suratil fatiha, wa nuril suratil fatiha. Ya farijal hamma ya kasih falgham, ya man li ibadihi yaghfir wa yarham, ya daful bala ya Allah, ya daful bala ya Rahman, ya daful bala ya Rahim, ya daful bala ya Mannan, wa ya qadi al hajat, wa ya qadi al hajat, wa ya qadi al hajat. Idfa' anna kulla dhanbin wa ghamin wa hamin wa bala'in, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in. Allahumma inni as'aluka bismikal adami maktuba binuril wajhikal mu'ayyad adaimil bakhil muqalat. Allahumma inni as'aluka bismikal adami wahid biwahdatil ahad wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Antu salli ala sayyidina Muhammadin sirri hayati wujud wa sababil a'zami likulli mawjud, salatan tusabbitu biqalbi iman wa tuhafidunil Qur'an wa tufahimunil minhul ayah wa tahtabiha nura jannati wa nura na'imi wa nura nadhari illa wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma firli dhunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana sighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatiha. Demikian dulur, kurang lebih mohon maaf. Wallahu ma'afiq ila kwa min darik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.